Shalom Bapak Ibu kangunganipun Gusti. Wilujeng pepanggihan wonten ing renungan pandintenan enjing menika. Sesarengan kita badhe miyarsakaken lan ngaraos-raosaken pangandikanipun Gusti. Para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan Rebo dinten menika tanggal 16 Oktober 2021. Menggah jejer kangge renungan menika nggih menika pitados tanpa nindakaken. Menika kepareng kawula dasaraken saking pangandikanipun Gusti ingkang wonten ing Injil Lukas bab 1 ayat 32 perangan wingking ingkang mekaten pangandikanipun. Kawula mangertos paduka menika sinten? Nggih menika Sang Suci kagunganipun Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih, menawi kita mireng lan nyetitikaken pangandika menika wau, mbok menawi kita enggal badhe matur ngalembono dateng sinten ingkang ngaturaken menika wau, kepareng kula ambali malih. Kawula mangertos paduka menika sinten? Inggih menika Sang Suci kagunganipun Gusti Allah. Estu pangandika menika elok awit piyambakipun mratelakaken pengakening pitados bilih Gusti Yesus menika suci sarta kagunganipun Gusti Allah. Ananging para sedherek, menawi kita maos perangan maosan menika langkung jangkep, estunipun pengaken menika kaucapaken dening Demit ingkang manjingi tiang. Saderengipun Demit menika dipuntundung dening Gusti Yesus. Lah, pengakening Demit menika rak nelakaken ingkang sepisan bilih Gusti Yesus Kristus menika saestu Gusti ingkang ngwaosi sedaya isining donya. Klebet Demit sami teluk dumateng panjenenganipun. Nanging ingkang kaping kalihipun nggih menika lajeng kita saged pitaken. Menapa bedanipun pengakening Demit menika kalian pengakening tiang ingkang ngakeni pitados dumateng Gusti Yesus? Menawi Demit kemawon ugi ngaosi Gusti Yesus, lah menapa bedanipun kita kalian Demit kala wau? Prosedere tetelo bilih tiang pitados menika pancen boten cekap menawi namung ngakeni bilih Gusti Yesus menika Gusti ingkang suci sarto ingkang maha kuwaos. Awit Demit ingkang boten ngabekti lan boten ngelatusi Gusti Yesus kemawon ugi nggadahi pengaken ingkang mekaten, pengaken ingkang sami. Demit perderek ajrih dumateng Gusti nanging boten bekti. Demit teluk nalika dipuntundung dening Gusti Yesus ananging boten bangun turut, boten ngestokaken sabdanipun Gusti. Pramila sinaosa teluk lan ajrih nanging Demit wau boten badhe nampi kawilujengan awit
kawulujengan menika namung badhe katampi dening pribadi ingkang ngakeni pitados, ingkang bekti lan ingkang bangun turut ngestokaken dawuhipun Gusti Yesus. Pramila para sedherek kanthi mekaten, kita para tiyang pitados kedah saged mujudaken pangakenipun wau wonten ing gesang pangabekti ingkang sejati. Sarta peladosan-peladosan kita ingkang tumemen wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Mila tiyang pitados menika kedah tansah kaatak supados saestu sumuyut ngunjukaken sembah bekti sarta ndadosaken Gusti Yesus menika piandel sarta temen lati kagem kamulyanipun Gusti Yesus. Mila para sedherek, sampun ngantos kita menika tiyang pitados kawon kalian para demit. Pangucaping tengaken menika dereng cekap kedah kalajengaken wontening gesang padintenan ingkang meratelaken pangabekti lan peladosan kagem Gusti Yesus. Amin. Monggo para sedherek kita ndedonga. Duh Yehuwah Allah sesembahan kawula, saestu kawula kepingin gesang bangun turut dumateng paduka. Mboten namung kendel wontening pengaken, mboten namung kendel wontening pangucap pengakening pitados, nanging menika kedah kawula nelakaken wontening gesang padintenan. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangandi paduka wontening gesang kawula selajengipun. Wontening Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.